Syengkodir La ilaha illallah Wallahu akbar Subhanallah Wa bihamdi Astaghfirullah Wa la hawla wa la quwata illa billah Wal awwalum wa dhahiru wal fatinu biyadil khair yuhdi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir bisirul fadeha a'udhu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanur-Rahim Malik Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wadah para sanipun, para bapak, para ibu jamaah pengasan jumlah injang rahimakumullah. Monggo pengasan injang menonsan-san kita wiwiti maiwasan umul kitab. Mugi-mugi kesehatan saya iftitai pun pengasahan pun ijang menikah Mugi data jamin pun for sakit kita saya muslim insya muslimat Samiki penyakit doi penyakit batin Inggal kabar saras Lan ugi Mugi data sahsia pun ijabi pun apa ingat data semanyun maksud Kulau timpan sesami Kandi bigantuk rintani pun Allah Lan ugi mugi-mugi virus corona ini nembe nuntun diisali din Allah Ta'ala alihana sya'uli laylamul fatiha a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinash-shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bilfirli wali wali daya amin Dugi suratul insyikok ini ya A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Idhas sama'un syaqqat Wa adhinat li rabbiha wa huqqat Wa idhal ardu muddat Wa alqat ma fiha wa taqallat Wa
adinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Insyiqaq Makiyatun wa ya khamsun wa isruna ayatan. Surat Insyiqaq niki diturunake rikala Gusti Kanjeng Nabi wonten ing Makkah. Ayatipun sedaya enten selangkung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza samaa'u nalikane apa langit insyaqot pecah apa sama wa adinat lan tunduk pecah apa sama li robbiha marang pangerane sama wa hukot lan den nyatakake apa taate sama wa idal ardu lan nalikane apa bumi mudat dan ambaake apa aret walqot lan den den ombol pripun iku ambalangake nggih lan ambalangake apa aret maing barang fiha kang tetep ing dalem aret watakholat lan sepi apa aret. Dikena Mbah Muslih riyen limanani niki wa alqot ngelepehake ngaten niku. Wa adinat lan tunduk patuh apa aret li robbiha maring pangerane aret wa hukot lan den nyatakake apa tunduke aret. Ya ayyuhal insanu he eling-eling menungso innaka sedune sira iku katihun mempeng ila rabbika marang pangeranira kadhang kelawan mempeng temen famula bihi moko bakal kepethuk sapa sira ing amal ira. Suratul An-Insyiqaq iku surat makiyatun ayate ono selawe ayat arikono langit dipecah lan arikono langit us tunduk pecah lan us den nyatakake langit tunduk marang pangeran lan arikono bumi dijembarake tanpa omah tanpa tanduran lan tanpa gunung-gunung lan arikono bumi us nguncalake isi-isine bumi kaya mayit-mayit lan liyane menyang lumahing bumi sehingga bumi kotong saking isi lan anikala bumi tunduk patuh marang pangeran lan wis den nyatakake bumi tunduk patuh anikala iku kabeh para manungsa padha metuki amal-amale dewi-dewi kala iku menungso podo ketun hi menungso anak Adam siro menungso mempeng anggon iro ngamal nganti tumekane metui pangeran ya iku mati mempeng iro kang mengkono iku isih aran apes sebab menungso ora kuat ngelakoni taat kejaba kelawan oleh pitulungi Allah Ta'ala. Sira kabeh besok ana ing dina kiamat mesti bakal metuki amal-amal ira bagus utawa ala. Mekaten Quran makna tafsir wonten ing Al-Ibris. Surat Al-Insyiqaq niki menawi pun tingali urut
saking ngajeng awit Fatihah, surat Baqarah, terus bablas munggah niki urutan kaping 8 sekawan. Najeng menawi temurunipun surat menika, niki urutan kaping 8 Dadi gur kacek sithik urutan saka ngarep kali urutan temurune. Sinten ingkang purun ngamalaken surat Al-Insyiqaq niki? Niki diparingi akeh tandurane, dan asal wong tani matuk niki nggih. Wong tani matuk insyaallah diparingi akeh tandurane. Lah akeh tanduran iki priye? Yo tandurane akeh berarti tanahe amba. Terus diparingi slamet nggih. Terus metune diparingi mentes, diparingi aman. Niku ingkang turun ngamalaken surat meniku. Bismillahirrahmanirrahim. Idza sama'un syaqqat. Dados pinjang nembus tekan titi wancine. Niki langit niku pecah. Langit niku pecah. Lajeng lah tekan lah niku kapan? Niku benjang dina kiamat. Langit niku pecah. Terus terus pundi nggih? Minal mujrati bil ghamami wa mujratu ya albayatu almuqtaridu fis sama. Lah nak cara jaman sakniki niku langit niku ana sing putih, ana sing kadhing kala biru, kadhing kala ana sing ketok mendung, peteng, ana sing klawu, ngoten niku. Bisa ngestakan tekan wayahe idza sama'un syaqqat. Langit niki napa pecah. Niku kabeh langit niku putih. Putih terus napa niku pecah. Ya. Pecah napa niku terus bolong. Pecah napa niku wau napa niku bolong. Lajeng saat niku nggih. Saat niku panjenenganipun Gusti Rasul Muhammad SAW niku sujud wonten ngersadam Allah Subhanahu wa taala. Mong memang tiang niku mbijan ingkang pun tangekaken pertama kali niki Gusti Rasul. Dadi menungso urung ana sing tangi nggih. Urung ana sing ditangekake. Sing ditangekake napa niku wau pertama niki napa niku Gusti Rasul. Gusti Rasul sujud. Lajeng panjenenganipun napa niku wau semar malaikat Jibril. Malaikat Jibril lajeng panjenenganipun nggih napa niku wau matur inna hadza akhbirni annaka asarat tahu ilayya fayaqulu Allahu azza wa jalla sadaqa. Nggih. Sawise napa niku langit niku sigar pecah. Gusti Rasul saat itu sujud wonten ngersadam Allah Subhanahu wa taala. Sampune sujud wonten Gusti Rasul prisa malaikat Jibril. Prisa malaikat Jibril. Lajeng sampun prisa malaikat Jibril. Gusti Kanjeng Nabi dawuh malaikat Jibril jenengan kautus dening Gusti dateng kula. Kula panjenengan kabari. Kula panjenengan atur pirsa, saat niku saat nopo? Wekdal niki wekdal nopo? Nggih. Wekdal niki wekdal nopo? Mergo nggih suasana pun benten kalih
napa niku biasa-biasane benten. Benten. Lah kok benten? Gusti Rasul kan sedo. Sedo. Terus saat itu Gusti Rasul pun diwungokke dening Gusti Allah, ditangekake dening Allah Ta'ala. Terus meresani ngoten sing dipisah malaikat Jibril. Memang nak Gusti Rasul paham kalau malaikat Jibril nggih wong bola-bali kepethuk. Bola-bali kepethuk. Kapan Gusti Allah paring wahyu datang Gusti Kanjeng Nabi? Gusti Kanjeng Nabi pinaki malaikat Jibril. Terus perjalanan Isra Mi'raj nggih. Niku sing nderekake gawe napa niku Masjidil Haram. Ngantos di Masjidil Aqsa. Matos dumihi napa niku wau Sidratil Muntaha. Terus napa niku bareng kali malaikat Jibril terus. Memang sing dereke malaikat Jibril mantam pun dugi Sidratil Muntaha dereng dugi ngene Gusti Kanjeng Nabi ngajak malaikat Jibril, malaikat Jibril pun boten kiat. Dugi pundi? Dugi Mustawa. Mun niku napa niku namung Gusti Kanjeng Nabi toktil. Ya. Saat niku langit napa niku pecah kaya ngoten niku Gusti Rasul pun wungu, pun diwungokake dening Gusti Allah, pun ditangekake dening Allah Ta'ala. Mandang Gusti Kanjeng Nabi mrisani pinanggih malaikat Jibril. Nggih, paing malaikat Jibril. Nak dawuhin tem mriki napa niku ngeten. Dadi napa niku hadis ingkang pun riwayataken saingi Sayyidina Ali. Saingi Ali bin Husain. Dadi mboten Sayyidina Ali Abi bin Abi Thalib mboten. Tapi niki Sayyidina napa Sahabat Ali bin Husain. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza kana yaumul kiamati maddu ar'adu. Matawa ardi bumi niki pun dawaken dening Gusti Allah. Langit napa niku pun pecah dening Gusti Allah. Langit napa niku pun pecah dening Gusti Allah. Gusti Kanjeng Nabi niku wau kula matur sing di napa niku sing diperisani niku napa niku wau malaikat Jibril. Terus Gusti Kanjeng Nabi matur malaikat Jibril mugi panjang kula panjang kabari. Pan kabari. Mergo napa? Nggih. Mergo napa? Niku fa'akunu awit ajeng nggih. Idza kana yaumul kiamati madu al ardo maddal adimi hatta la yakuna li basyarin minan nasi ila ma aqdamaihi. Fa'akunu awaluman yud'a wa Jibrilu an yaminil rahman wa huwa mara'ahu qablaha. Fa'aku ya Rabbi inna hadha akbirni annaka arsaltahu ilaya fa'aku azza wa jalla sadaqo. Gusti Kanjeng Nabi perisa malaikat Jibril. Terus wajah Gusti Kanjeng Nabi matur dan malaikat Jibril napa niku wau kula napa jenengan diutus dateng kula. Nggih. Lajeng sakmenika kaya ngoten Gusti Kanjeng Nabi matur dateng napa nika Gusti Allah. Matung dateng Gusti Allah inna hadza akbirni annaka arsal tau ilaya fa yaqulu Allah azza wa jalla sadaqo. Bener. Dadi napa nika wau maka Jibril diutus dening Gusti Kanjeng dening Gusti Allah. Mergo saat itu nggih. Langit pecah menungso wabih tangi. Orang ana sing tertinggal. Bumi didhawakake dening Gusti Allah. Langite pecah. Bumi didhawakake dening Gusti Allah. Terus menungso kabeh tangi. Bumi niki rata lir kadya napa niku nenten mriki kan pun dawakaken madal adimil ukadi. Wazidat fi saatiha
Dadi napa nika wau nak Mbah Musli riyen mong klo riyen ngaji tafsir munin niku ten pranggen ning Mbah Musli. Lah ngaji Jumat niki sing kula damel pegangan, nggih kula damel pegangan niki nak sing kula waca awal niki tafsir Al-Iblis. Mergo tafsir Al-Iblis niku maknane Jawa terus tafsirane Jawa. Mbok menawi jenengan kersa mutolaah saged. Ngaten to nggih? Kersa mutolaah saged. Terus sing kula ginerangake kejaba ya tafsir Al-Iblis, tafsir Jalalain, tafsir Munir, tafsir Ibnu Katsir, tafsir Baidawi, niki sing kula ginerake jenengan. Lajeng hadis niki wau sing napa niku wau kula aturaken dhateng panjenengan. Niki hadis sing diriwayatake dening Ali bin Husain. Terus napa niku wau Gusti Kanjeng Nabi ugi matur dhateng Gusti Allah. Matur napa niku wau dhateng Gusti Allah. Ya Rabbi inna hadza akhbirni annaka arsaltahu arsaltahu ilayya fayaqulu Allah azza wa jalla sadaqa. Wis terus samatur Gusti kula mekhabari dinten niku dinten napa? Kawontenan suasana kok benten kali wingi-wingi ngoten to nggih? Benten kali wingi-wingi, benten kali biasane. Gusti Allah dawuh, sedaya bener. Dina iki memang beda. Ora kaya wingi-wingi. Sumasfa fa'akul ya Rabbi ibadaka abiduka fi atrafil ard. Terus Gusti Kanjeng Nabi didawuhi, sampan nyafa'atono. Gusti Kanjeng Nabi nggih matur. Sing disyafaati kawula panjenengan Gusti, iya. Kala napa niku abiduka, kabeh sing sami nyembah ngibadah dhateng panjenengan Gusti. Fi atrafil ard ninggon lumai bumi. Wa qala wa wa al maqamu al mahmud. Dadi Gusti Kanjeng Nabi didebarui didawi paring syafaat. Sing disyafaat syafaat napa? Syafaat pitulung. Syafaat pitulung. Lah sing disyafaati sinten? Sing disyafaati niku piyantun ingkang sami nyembah ibadah dhateng Gusti Allah. Niku syafaat. Lajeng syafaat niku, syafaat niku, niku benten kalian syafaatul uzma. Kan kadhingkala awake dhewe krungu wonten piyantun ingkang ngendikan mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatul uzma. Nggih to nggih? Nggih. Lah niku pripun bedane pripun? Sing syafaatul uzma niku syafaat sing agung. Syafaat sing gedhe. Lah syafaat sing gedhe niki pripun? Menungso sawis tangi ning nggon dina kiamat. Niku ngadeg kabeh ora ana sing lungguh, ora ana sing jengkeng, ora ana sing nglekar lungguh. Nak cara ngendikan hadis niku wau, menungso kabeh tangi bumi wis didhawakake dening Gusti Allah. Diimboi dawani dening Allah Ta'ala. Terus dawani pun madha adi mil ukas. Nak Mbah Musli riyen le maknane niki kaya kaya dipentengi pasar ukas. Pasar ukas niku nggih pasar sing enten ten Madinah mriko. Kula dhewe yo ora tau ora. Ora tau ora kula.
patuti pasare ombo banget. Nggih, artinya pasare ombo banget. Lah pun didhawuhake dening Gusti Allah niki ora gur dawa-dawa ngoten niku mboten. Li didhawuhake nggegirisi. Kini yo mboten gegirisi. Mergo bumi didhawuhake dipenteng dening Gusti Allah niku dadi rata. Nak sakniki njenengan pirsa cara ngamat ke kidul mereka ini nak ngerti nak ketok yeah. Nak pas betul mendung ini kok kidul mereka yeah. Ono gunung Telamoyo, ono gunung Gajah Mungkur, ono gunung Kelir. Kadang kalau sama gunung Kelir ngerti larang ngerti kadang perso bu dereng om ge gunung Kelir dereng perso ge ge dereng perso Gunung Kelir ini ku beri gini ki, rotok cerdak, rotok cerdak. Eh, Gunung Kelir, ono Gunung Andong, Gunung Andong mampir song. Dereng, Gunung Andong niku ingin lenggai Mbah Mangli. Eh, niki Gunung Gunung Andong, ono Gunung Merbabu, person agung Merbabu ge, senajan durung tau moro. Eh, ono gunung Merapi, ono sing menjonot, ono sing legok, ono sing jurang, ono kalen, ono sing roto, ono sing mereng, ono sing miring. Niku zaman saat niki. Tapi niku benjang ora ono kabeh, ora ono kabeh. Sing menjono to ora ana gunung wis ora ana. Gunung wis ora ana, jurang wis ora ana. Lah terus pripun? Gunung niki marro kamar wis kamaris sakap. Dadi gunung niku mlayu kaya dene mlayune mega. Pun gajah. Ana gunung kok mlayu kaya mlakune mega. Mangke tabrakan. Kali siji ne tabrakan. Terus rimpil. Anggih to nggih? Rimpil. Pun Gunung Ungaran, Gunung Kendali Sodo, nggih, mlaku kabeh. Ngoten orang gegirisi, gegirisi. Wis ora nggon sing dhuwur, ora nggon sing rata. Gunung-gunung dong Melayu ya. Gunung-gunung dong Melayu terus menungso niki ngadeg gur ana panggonan sak delamaan toktil saking akeh wong sing padha tangi ya akeh gini ora akeh wong-wong awet zaman Nabi Adam tekan dino kiamat tangi kabeh. Menungso gure entuk napa nek wau panggonan sak dramaan. Mun kaya ngoten ngrugudu ngalor ngetan ngidul bareng. Nek ora bareng ora iso nggih to nggih. Nek ora bareng ora iso. Kaya wong tawaf nika, nafas napa niku sing tawaf akeh. Mlakune niki mlaku mergo keli nggih. Mun kaya ngoten niku. Menungso ngalor ngidul ngetan ngulon beberapa tahun beberapa ribu tahun orang sing ngerti belum ada kepastian terus menungso matur datang Nabi Adam nyuwun mugi enggal dihisap. Nabi Adam mboten wanun nyuwunaken dhateng Gusti Allah aku dirawani aku dhewe wektu iki mikirake awakku nggih matur Nabi Nuh Nabi Nuh rawani matur Nabi Ibrahim ora wani matur Nabi Ismail rawani matur Nabi napa niku Nabi Yusuf rawani matur Nabi Ayub rawani matur napa niku Nabi Musa rawani mun kabeh ora ana sing wani nyuwunaken saf nyuwunaken nuntun dihisab dening Allah taala mun sak menika ya ngoten terakhir matur dhateng panjenenganipun Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Gusti Rasul sujud datang Gusti Allah pun dawuhi dening Allah irfa rasak angkaten siramu Muhammad wis ora wae sujud isfa tusfa nyafa'atono tak paringi syafaat. Namun sak menika yo ngoten niki Gusti Rasul matur datang Gusti Allah nuwun nuti dhewe Kanjeng Nabi ora mlebu neraka terus babas slamet ngewot-wot siratal mustaqim muga-muga awake dhewe kabeh niki kelebu wong sing kaya ngoten niku Allahumma amin. Mun nak ningali kaya ngoten ya Allah rekoso banget. Nggih rekoso banget. Gek ndelok mlayune gunung niki mawon. Awake diso mbayangake. Ya nak cara mlayune truk. Mlayune bis. Nggih, mlayune sepur. Awake diso minggir gitu to? Iso minggir. Ya sak gedene truk, sak gedene napa niku wau. Bis ngoten awake di gampang minggir. Lah nak cara upama sak gedene Gunung Merbabu. Lah arep minggir niku pripun? Gitu. Lah arep minggir ki priye? Lu awake dhek mlayu nggih. Mlayu jongko saambane Gunung Merbabu niki ora kuat. Ya Allah niku kawontenan kaya ngoten niku. Lah terus menungso niku kabeh tangi terus mbijang niku arwahu jundum janadah. Dadi ruh niki niki rombong-rombongan. Pun rombong-rombongan, rombongan-rombongan kaya ngoten dibentuk mulai urip ning alam dunya. Nak sok ya ora iso. Benten sakit. Dadi ngeling rombong niki dibentuk digawe mulai urip ning alam dunya niki. Lajeng ningali napa niku kaya ngoten niku memang napa mencekam sekali nggih. Mencekam banget. Wong keadaan napa niku kaya ngoten niku. Wa adzinat li rabbiha wa huqat. Terus gunung napa langit niku pecah niku ikhlas rindo manut manut dateng sinten manut dateng iradahipun Allah Ta'ala didhawuhi kon pecah pecah nggih dawuh napa niku pecah ya pecah ikhlas. Terus niku wau bumi mbak idzal ardu mudat bumi nalika didhawakake dening Allah Ta'ala wa alqat ma fiha wa takhallat bumi yo ikhlas didhawakake dipenteng dening Gusti Allah yo rekoso men Gusti mboten Gusti Allah idza arada san ayaku lalahu kun fayakun. Jadi Gusti Allah ngresakake napa kemawon niku namung ngendikan wujud. Sause kaya ngoten niku kabeh isine bumi metu. Lah sapa? Ya wong-wong mati nggih. Terus bondo napa niku bondo pelikan. Bondo tambang pun kabeh napa niku wau niku isine bumi niku metu kabeh dadi napa wa alqat ma fiha wa takhallat napa niku wau nak mriki maknane ambalangake nak kala wau kula matur nak cara Mbah Muslih le maning klepeh dadi apa sing ning dadi apa sing dadi isine bumi dilepeh dening bumi kabeh metu fiha wa takhallat terus dadi sepi kosong bumi niku wis ora ana isine bumi wis ora ana isine kabeh manungsa
niki ning sak lumai bumi. Kabeh ning sak lumai bumi, kabeh ning dhuwur bumi, bumi wis rata. Wis ora ana segara, ora ana jurang. Ora ana napa sing lega, ora ana sing mendukul, wis ora ana. Wis manungsa kumpul dadi siji, manungsa awit jaman Nabi Adam tekan dina kiamat. Wonten mriku kabeh manungsa susah. Niku kabeh kelakuan awit ngancik ngakil balik ngantetan kubelan nasi niku kabeh ketok. Lha ketok enten napa? Mergo wayahe dihisab diitung dening Allah Ta'ala. Kabeh dosa, kabeh maksiat niki sing urung di ngapura dening Gusti Allah pasti enten pembalasan. Pasti enten pembalasan. Mbah sepira gedene terus amal apik ya ana pembalasan. Terus nak cara apa dosa sing wis di ngapura dening Gusti Allah. Sak durungi tekan mriku niku kok wis di ngapura dening Gusti Allah niku ngidhatu pirsa. Ki biyen seliramu dina iki jam semene ning kono nglakoni nglakoni dosa kaya ngene iki. Terus kuwi sok iki imbalane kaya ngene iki. Tapi seliramu gek iso urip ning donya tobat. Seliramu gek urip ning donya istighfar nyuwun ngapura tak ngapura. Pun kaya ngoten nggih mboten mboten enten labet napa napa tegese ora ana napa niku wae. Ora ana imbalan sing kudune neraka ora mergo wis di ngapura dening Allah Ta'ala. Mulane nang delok kaya ngoten niku monggo lah awake dhewe niki nggih. Lek tobat sing tenanan. Nak sing jeneng manungsa ne ora ana sing ora ndek dosa ki ora ana. Nih. Sing urung tau maksiat ki ora ana. Memang nggih kabeh menungso nglakoni kaya ngoten iki wong payo, menungso sipate menungso. Menungso panggonane lali, panggonane luput. Wong sing apik ning ngamung Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam toktil. Nabi Adam monate klentu. Nggih. Dahar wah kuldi nih. Nabi Nuh monate rumaos napa niku wae lepat monate ngeremaken wong sak donya nih. Terus napa niku pun nabi-nabi nggih kaya ngoten niku niku sedaya ngakoni permela disuwuni syafaat mboten wantun. Nabi Musa nggih ngeremake Firaun sawadya balane nggih. Pun dados ingkang napa nika wau saged paring syafaat kersa tur wantun paring syafaat niki namung Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lindune niki mboten wonten ingkang wantun. Pindah malih monggo lah awake dhewe le istighfar dikeh-kehke le dikir dikeh-kehake le maca tasbih dikeh-kehake le maca selawat dikeh-kehake. Wong maca kaya ngoten iku ora kudu sila madhep kiblat ra nggih sawaya-wayan saged kale napa mawon saged. Nek ya kuwi nak cara dawuh-dawuh nika nggih cara dawuh-dawuh nika rasane marem niku tengah dalu kancane do ngorok wungu terus wudu salat terus masuk istighfar dan berikut niku yo. Nak iso paling sithik iki ping 100.
Mungkin nah, iso paling sithik ping 100 nangis datang Allah Ta'ala rumangsa nawain akeh dosane, akeh klerune, akeh klerune. Ora ana sing iso ngapura dosa gejo menamung Allah Ta'ala. Pancing nggih ora ana sing iso ngapura dosa gejawi namung Allah Ta'ala. Lajeng memang ya seperti itu. Dikakeh kele tobat, dikakeh kele istighfar. Sawise napa niku kabeh niku dilepehake dening bumi, menungso ning ndur bumi, liyane wis ora ana hisab. Kaya sapi wedhus pitik dan lain sebagainya mboten enten hisab. Sing ana hisab menungso kali jin, setan langsung neraka nak setan. Yeah. Langsung neraka nak setan. Terus niku sing ana napa nak malaikat, malaikat langsung swarga. Upama ana malaikat sing neraka, niki tugas saking Allah Ta'ala. Ya senajan ning neraka nak malaikat niku nikmat. Ya. Yeah. Ompe mang tugas. Kados malaikat Malik, nggih. Ning neraka mboten kobong malaikat Malik mboten kobong. Memang mboten napa niku mboten merupakan mboten siksa nggih, mboten siksa. Niku sedaya kaya ngoten niku. Masya Allah. Dadi hisabe ya ana sing suwe, ya ana sing sedilo. Nak cara dawuh-dawuh nika wong fakir karo wong sugih kuwi hisabe cepet gampang wong fakir. Nak wong sugih suwe. Lho cara apa medina lar ya tin mengakal. Wong fakir niku mboten duwe apa-apa. Sing dihisap apa, sing diitung apa? Niku ana sing ngendikake wong fakir karo wong sugih niku, niku hisape niku selisih 500 tahun. 500 tahun. Niku gek wong siji. Kita gek wong siji ta nggih? Lah nek napa niku wong sak donya dadi enten pelatarane dina kiamat niku mboten enten sing pirsa. Pirang jam atau pirang dino niki mboten enten sing pirsa. Nak sing yatqulnal jannata bi ghairi hisabin tangi saka kubur mboten pirsa ruwet gentenge napa kiamat mboten pirsa langsung ten swarga. Dan itu pasti terjadi. Pasti terjadi. Permilo nggih monggo lah. Awake niki khasibu qobla antuk khasabu awake dhewe niki itungeng awakmu kuwi itungen sadurunge sliramu diitung karo petugase Gusti Allah. Lho nak cara apa mau awake diitung dhewe niki kula kinten ling ati-ati linuwih. Ora kaya sing wong walah. Ngoten sok ya sok. Ngoten nggih. Mboten beda. Para bapak, para ibu sing kang kita mulyakaken. Ajeng wa dinat li rabbia wa khuqats. Bumi niku didhawakake dening Gusti Allah niki ya ikhlas rido. Napa sing dadi kersane Gusti Allah, iradae Gusti Allah namung nderek. Bumi namung nderek. Namung nderek. Lajeng ugi napa nika wau enten mriki anten napa nika wau dawuh hadis sing diriwayatake saking napa nika sahabat Jabir. An Jabirin qala Rasulullah sallam qala Jibrilu ya Muhammadu isma syi'ta fa innaka mayitun.
wa akhbib wa akhbib ma sikta fa inna kamu farokatahu wa mal ma sikta fa inna kamu lagi. Gusti Kanjeng Nabi didawi kali Malaikat Jibril. Malaikat Jibril napa neka wau dawuh dhateng Gusti Kanjeng Nabi, ya Muhammadu isma sikta. Uripo sakarepmu Muhammad. Mergo niku napa niku sing berhadapan sing adu arep niku Gusti Kanjeng Nabi, para sing didawi Gusti Kanjeng Nabi, namung maksude niku ya ora kok Gusti Kanjeng Nabi tok ora ya kabeh menungso. Ya Muhammad isma sikta fa inna kamaitun. Uripo Muhammad sakarepmu ning awas seliramu bakal dadi mayit. Ajal kaya ngoten niku. Lah ya kabeh bakal dadi mayit to nggih? Nggih kabeh dadi mayit. Ora ana sing ora. Mun nek wis dadi mayit, kowe ora iso ngamal apa-apa, nggih. Wis disuceni kaya ngoten niku. Terus diwulesi, terus disolati, mun nak dikemawon ngoten nak cara menungso ngoten mikir ala yo ngono kuwi sing mesake nak kula nggih nak kulane nak jenengan kirangan nggih anggere wis dilolos taline diculi nggih terus sing nggon pipi niku dibuka ditempelake ning nggon lemah diganjeli kali gelu terus mulai geladakan ini ku dipasang untuk ya Allah ningkono diwi orano kancane wis kaya ngeten niku napa male mangke nak wis napa niku wau nak wis lentuk geladakin wis arep rampung ya Allah kaya ngeten niku. Ya menungso nggih. Nek wis duruki ngoten ora patok ora patok napa niku wau. Ora patok krasa ning ati. Ning nek gek ngoten niku wau masyaallah. Duruki terus mangke rampung. Urung rampung patokane dibenakake. Terus ditalke nek wong ahli sunah wal jamaah Nahdiyah. Ditalkin, terus diwacake tahlil, tahlilan, keluarga do tahlilan. Terus niki mangke sing takdiyah terakhir kundur pitung jangkah niki malaikat pun rawuh ya Allah. Kabeh bakal ngalami. Ora ono sing ora. Kabeh ngalami. Permela ya urip ya urip. Ning uripa nderek syariat. Ngoten to nggih? Nggih. Uripa nderek syariat. Wong nderek syariat niku ya nyaman kok. Nyaman. Ya bahagia. Mun gajal. Cara wong Madang ya wong Madang niku nggih. Nek api-api lawuh ya daging. Mboten jeroan, jeroan saiki akeh wong ora gelem. Nggih. Jare jane ya enak le enak gitu. Ning akeh wong ora do gelem. Pun kaya ngoten niku. Tur yo lumane Gusti Allah. Nggih. Kabeh niku ya diparingi dahar. Pun kapan cangkem niki jeduyan sego ya diparingi sego dening Gusti Allah. Tur yo sing jenenge sego kok ora jelek. Nggih. Lho nek iwak lah yo enak to nggih. Gajal to ora sesah sing niku ditor wong senengmu ki iwak apa iwak wedhus apa kok nggih. Sesah sing niku wis dimasakke iwak wedhus terus jelek guli ditengkleng jelek tengkleng digoreng apa omong ya
jeleh digoreng dibakar. Mon. Jeleh napa niku wau gule dokoki lombok. Heh. Kowe lombok ngono jeleh, gulane rada akeh. Heh. Mbon ngaten nggih. Niku yo jeleh. Enak sego lho ya Allah, awit iki iki kanthi kandhaya kaya kaya. Yo ora jeleh. Lho cara upama sego iki jeleh lho lah ya Allah. Kira-kira repot nggih? Repot cara upama napa niku sego niku jeleh. Pun sak niki niki nggih, yo ora gur saiki tok. Awit jaman biyen. Niku nak musim perubahan musim ngeten iki, niki nyok akeh wong masuk angin. Yo ora gur saiki tok. Ya awit biyen kaya ngoten niku. Terus jaman sak niki niku kabar nggih omong kula yo ora ngerti kok nggih. Niku dibarengi karo corona. Dibanding karo corona terus mulano monggo lah pinter-pintere dhewe nggih awake dijogo nggih awake dijogo ya nak cara pemo udan to riwes-riwes ora semang tindak nggih nak wong mung napa niku wae kepala lima niku kudanan niku ora matok nggih kudanan mboten matok beda nak cara mbiyen jenom ngono kudanan ora masalah. Terus nak cara ngendikane wong sepuh-sepuh niki nak gawe unjukan kadhing kala jahe kadhing kala kencur kadhing kala serik kabeh gaweane Gusti Allah niku to nggih kadhing kala napa niku wau jeruk kadhing kala napa timun tur aja diunceki. Nggih. Kula pun napa niku wau, napa pun entuk keterangan-keterangan ngoten aja diunceki lah. Dikumbah ngoten entuk dirajang. Nak cor jahe ya teko dituthuki pun ngoten dige wedang pun ngoten niku aja gek gula. Eh aja gek gula. Pun. Niku lak malah sehat. Rupan sih malah sehat. Pun makke awal anget terus. Nggih. Makai awak anget terus sehari menurut atau kemulan, sangat sehat. Niku titenane wong sehat, bon kaya ngeten niku. Bon sawai kaya ngeten, fa'inna kama itu niki ngendikane Malaikat Jibril ndawuhi Gusti Kanjeng Nabi. Terus-terus sih, wahbib masih tafa'inna kamu faroko tahu, fa'inna kamu faroko tuhu ngaten gih. Jadi napa niku wau mufarikuhu gih. Fa'inna kamu farikuhu. Yo, nak wau kalau ni macam farok mufarikuhu kleru niku. Lah napa tu mau niku jadi khobare inna kok diwaca nasab gih kleru. Sing bener diwaca rafa. Fa inna kamu farikuhu nak seneng karo wong ya sak madya wae. Ya ora karo wong tok, nak seneng sak madya wae. Sliramu bakal pisah. Dupanci nggih. Nak seneng sak madya wae, sliramu bakal pisah. Lu cara upama kang upama ana wong lanang kalih wedok wis le seneng isine cintane kaya ngoten niku. Sehidup semati. Upama kok nggih. Engko cara upama sing siji mati ngoten. Napa kok bareng-bareng blesek. Gek kon nunggoni niku mawon wis ora betah. Lah nggih to nggih. Ora betah. Bun kaya ngoten niku. Dadi nak seneng karo donya ya senengo ning ya sak madya wae.
Lah terus priye? Dunya kuwi tasarufno sing iso dialap manfaat ya ning donyane ya ning akhirate. Oh niku ngoten niku. Niki dawuhipun napa niku Gusti Malaikat Jibril? Wa mal masik ta fa innaka mulaqihi. Nggih. Ngamalo sakaremu sliramu bakal ketemu karo amal sing kok lakoni kuwi mau. Kapan apik ya apik, kapan ala ya ala. Oh niku kang ten niku. Permintaan ten iki dawa Al-Qur'an ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhang famulaqi. Menungso mempengo sliramu. Nggih. Kon mempeng. Preso mempeng to nggih? Nggih, mempeng tenanan sing akeh le amal. Dadi bandane ya diamalake, nggih. Duwite ya diamalake, awake ya diamalake, mun koyo ngoten niku. Niki dadi sliramu engko bakal ketemu karo apa sing kok lakoni kuwi. Apik ya apik, ala ya ala. Ning kula kinten ya seneng-senenge wong kuwi ketemu karo amal sing apik. Wong awit ning alam kubur ngoten niku, amal niku dadi cara wong layat niku napa niku wau ana macam werna telu. Werna telu. Sing siji gur ning omah tok. Wis mayit diangkatake ngoten ora ora ngeterke. Lah ya enten to nggih. Sing ning omah tok. Niku kadung malah keluarga nggih. Kadung malah keluarga. Terus ana sing ngeterake tekan makom. Ya sapa kuwi keluarga ya ana, terus sanak sedulur, tangga teparo ya ana. Niki sing nomor loro. Niki mangke bar rampung niku, rampung nyarake terus kundur. Ana sing ngancani ngantek tekan suk ning akhirat. Apa kuwi? Kadingkala amal apik, kadingkala amal ala. Dadi pomo dipomo kanca mayit kuwi kanca sing apik. Mohon kabeh usahane nalika urip ning alam donya niki. Mohon kula kinten semanten saleh ngaos napa niku tafsir. Mugi-mugi wonten kemanfaatan kangge menawi sami napa wonten ingkang badhe matur monggo. Ora kene mesti nggih ngaji pas salatan nggih. Nggih ra kene siti. On antos napa nek wau niki nomor 10 syarat-syaraté salat iku ana 6. Siji kudu suci saking kadah cilik lan kadah gedhe. Wis syaraté wong salat iki kudu suci. Suci saka kadah cilik lan kadah gedhe. Kadah cilik niki kadah sing cara mensucikan dengan wudu, terus kadah gedhe niki sing cara mensucikan dengan cara mandi. Nggon dajeng ten mriku niku nak wudu ngoten wudu nggih. Tapi ngene ku senajan wudu nggih sing pinter, lali pinter priye. Niate niku lho nggih. Dadi niate niku pas basuh rai. Dadi nawaitul wudu ngoten niku. Lah nak nawaitul wudu ali rafil hadasil asghori fardolillahi ta'ala niyating sun budu ampun kaya ngoten nggih ampun kaya ngoten mergo niat niku nak dibaleni sing dadi sing buri nggih sing dadi sing kari lah pripun sing urung diniati berarti ora keniatan le basuh rai basuh tangan ngusap sebagian saka sirah niki urung diniati sing wis sing diniati gek basuh kuping padahal basuh kuping malah sunat nggih
Lah nak cara upama niku pripun? Gunakanlah salah satu di antara nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghori fardhol lillahi ta'ala, ataupun niyating sun wudu krana angelangaken hukume hadas kang cilik fardhu krana Allah ta'ala. Ya kuwi dadi niat, kita dadi niat. Makanya gunakan salah satu di antara nawaitul wudu'a kalih niyating sun wudu. Mun sepanten mawon napa menika kang badhe matur monggo. Tak beten-beten, monggo masih ngasain saran-saran kita pungkasi, main panjuan kita derakan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidina awan ya akhir wa salim wa rajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil amin. Hamdan yuafi ni'amahu wa majmajikal kami adin sholat anik. Ma'filana dunubana wa dunubana masyaikina wadul jamil muslimin awal muslimat awal mu'minat hayang wa Allahumma subhanaka qabbar thawaba wa makarona ila Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam sadda asma'in wa ila hadratin jami' ikhwanihi minal anbiya umsalin wa syahadah salikin wal malikatul muhani nabi wa ila nabi khadir nabi inya asrami sulaiman nabi ibadum ismun dan musa nabi antam kulam sallam wa ila khulam fanusidin wa ila hadratin matimah mumasul anum wa ila hadratin sultan isabdul qadir Allah sabit imanan wa islam khatayamka ya Allah mensalim imanan wa islam aja intiku tauhidana wa salim abdana wa salim anfusana wa lana wa salim jauhjahatin wa salim awlatin wa salim duriyatina wa salim talamidam jamil amrod wa firukan banawi awun taqobbal imanana wa salatana batakal batana syangkadir Allahumma nasaka khusnal khatimah wa na'udhu bin su'il khatimah Allahumma inasaka merantau fitan muhammad muhammad salam Rabbana Rabbana dalam anfusana wa ilan taufir lan minal khasirin Rabbana atina fi dunya sana wa fil akhiratikan wa kina dhabbanar Subhana Rabbika Rabbi anzad amma yasifun wa sahamil misalin wa alhamdulillahi rabbil alamin bisil fadeha A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya salli alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallam. Muhammad ya Rasulullah.
جعلتي لهيا خير البرية نظرتي لهيا ما أنت إلا يا سيدي خمس العالم.